Halo guys, pagi iki aku arep blonjo yo guys yo. Berhubung iki rasanya pengen maem sayur lodeh dan iki aku arep blonjo-blonjo tahu tempe. Kita lihat iki kok arep opo sih di blonjo yo guys. Kita engko blonjone rono guys ya. Yuk ikut terus. Sejuk toh guys, pemandangannya deket rumahku ya. Kita OTW belanja dulu guys. Iki aku harus belanja nang omae Mbak Siti yo guys. Soale Mbah Pardi wis mangkat guys. Cus. Kita ke sana guys, belanja nih guys. Aduh, tapi kita pakai motor, bawa motor. Ketemu Asa Dewi. Aduh. Ketemu Asa guys. Seru kan pemandangannya jujis. Bah. Ini aku udah sampai guys. Mandek sih. Cus. Sampai guys. Aduh. Mbak Siti. Gak sadar. Blonjo dilalai ono iku ya. Apa jenenge? Pengen iki lo lontong. Iya. Pindang guys. Piro Mbak? 3,5. Usah. Beli dua nggo ngeki mangan niku lho. Kucing. Kucing. Dipecah nosek guys. Iya Mbak. Dipecah nosek. Cocok Mbak Siti. Blonjo sik guys iki lho ngenteni dipecah no klopo ya. Sampai guys.